Teko apa meneh? Gondal gandul ana kuping apa to dik Aku wingono takon genti aku ndel gandul sing gawa apa iki kuncine kok rada sampun katur gondal gandulipun. pertanyaanmu ya aneh-aneh Lah piye? arep tak jawab kuncine Mbah Sagung rapas mana Gak apa-apa jane. gondal gandul oke spesial keluarga saking getas kecamatan Kasdedipun ada Mbak Risna dipersilahkan yuk Mbak Risna ndak mriki kasih spot Mas Priyo buat Mbak Risna mombong pinanggih kalian for atau Mbak Risna monggo. Nuansa irama campur sari dangdut bersama Mbak Risna Ayang duet karo Mas Roy ya? Boleh? Ya, ya. Oke. Nih. Ah. Yeah. Spesial masih bersama Fortuna ada SA Audio juga lip streaming cinta multimedia satu lagu Mbak Risna Ayang Para tamu ingkang ketemen rawuh, ngaturaken wilujeng rawuh wilujeng tetanggahan kanthi mardu matikaning manah. Dimas wong ayu tak jaluk aja seleh katresnan pancene tresna kuwi akeh pacoban. Senadyan
Yo. Mas Musti kane ngati dongaku siji tresno iki abadi ning asmara anggur kula lampun tresno datang kencan sakit sopo tak rewangi lahir tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji dewa-dewa tak rewangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji. Pergi mau nambah Mbak Risna keluarga yang dari Getah. Nambah ya boleh. Yo, satu lagi boleh. Bapak Ibu Parkian Mirunggan. Ingkang nembe kundur dherekaken ingkang nembe rawuh wilujeng